Iki ngene piro sak ada? Ya seprapat lho. Seprapat. Itu jam besar. Jangan lontong. Lontongnya wis duwe, kali ngekekne jangan tok, lur, iki. Dadi iki mengko tak campuri karo tahu tok. Wis beres. Empuk iki ngene. Godhog sik kuwi. Iki sik digodhokne mbek kok banyune ya. Untuk jangan kikil iki mengko kudu digodhog dulu, lur, biar tidak lebus. Nah, ngilangi bau Prengus. Bau prengusnya kita rebus dulu, lur, caranya begitu, lur. Sekarang kita cuci dulu untuk kikilnya biar bersih, lur. Kita remet-remet biar lebusnya hilang. Terus setelah itu kita siapkan air sak cukupe untuk merebus kikil tersebut. Nah, kalau udah siap, kita masukkan kikilnya. Kita rebus sampai gembluduk gemula umep ya, lur, ya. Nah, sekarang kita sambil ngumbah tahu. Nah, tahu ini diumbah karena nanti sayure kikil sama tahu untuk sayur lontong ini, lur, ya sebenarnya. Untuk jangan kikilnya kita campur tahu, lur, tapi tahune iki tak irisi cilik-cilik ngene iki, kudu digoreng setengah mateng ae. Karena nanti mau saya makan sama ini, lur. Ting teng lontong. Dadi ku koncone sayur apa mang sayur kikil mbek tahune tak ngemam lontong iki, lur. Oke, sekarang kita lihat. Oh, wis umep, lur, banyune. Wis umep, wis gembluduk kikil, kita entas dulu, lur, ya. Kita angkat, kita tiriskan, lur, kikilnya. Nah, kalau sudah begini, kita siapkan wajan untuk goreng bumbu. Apa? Nggongso bumbu. Bumbu sing iko mau, tahune sik, lur, lali aku tahune, lur. Kita gongso. Kita goreng tahunya dulu, lur. Dan goreng ndak usah garing-garing, sedeng wae. Jadi ben ndak ulet gitu, lur, ya. Nah, setelah ini kita sambi. Nah, ini, lur, bumbunya, lur. Bumbunya cukup hanya brambang, bawang merah ini rotok oke ben ndak apa-apa, apa luwih enak. Terus lombok, terus ada bawang putih 3 siung saja ben ora sengak. Untuk bumbu yang lain ini pakai penyedap Masako ya, ada Masako, terus ada santan kara ini ya, terus juga nanti saya tambahkan kunir, lur, ya. Ini kunirnya belum saya ambil. Dan untuk semua bahan ini, lur, bisa dibeli di klik tautan Shopee, lur, yang sudah saya sediakan. Oke, lur, sekarang kita delok tahunya. Oh, wis cukup, lur, ngene, lur, tahune ndak usah garing-garing nemen ya, kita angkat saja. Kita angkat, kita tiriskan dulu. Nah, ngene beres. Dadi ini engko ndak ulet dimam. Terus jangan lupa, lur, untuk bumbu kita goreng, kita gongso. Tujuannya digerus engko yo ben penak koyo biasae. Oke, sekarang kita angkat, sudah cukup ini, wis kena digerus. Wis ndak angel gerusane, lur. Nah, kalau udah siap, kita taruh di lemper alias cowek. Jangan lupa diulek biar lembut. Yes. Diulek manual ini wae ora apa-apa. Kalau sudah cukup, kita kikilnya kita masukkan wajan, lur. Nah, kita masukkan begini, terus jangan lupa diorak-arik sebentar. Terus kita masukkan lagi tahu, lur, ya. Tahu yang kita irisi tadi dimasukkan begini. Nah, ini kan sudah digoreng setengah mateng, cemplungke dadi sito, diorak-arik dulu. Setelah itu jangan lupa, lur, kita susul sambal apa bumbu yang sudah digerus tadi ini ya. Kita cemplungkan begini, terus kita orak-arik lagi sebentar. Nah, ini bumbu yang sudah digerus kita campur ini. Jangan lupa dikasih santan kara. Nah, wis pas duweni santan kara ya, lur, ini wae wae ana banyu, lur, iki kuwahe dadi engko ben kesereten nek maem. Jangan lupa duwehi penyedap Masako sing wis cuma wis kaya mau. Sakwise kuwi diublek maneh, lur. Aja lali, lur, kunir bubuk, lur. Nah ya, iki mau kaya santan, kunir bubuk, barang kuwi mau wis ana nang gone Shopee, lur, ya. Sampean gari klik tambahkan gula, lur, ben ndak sengak, cek enak. Terus kita ublek-ublek begini, tunggu sampai umep apa mendidih ya. Kalau nantinya sudah siap untuk diceduk ya diceduk, lur. Iki ben mendidih sik, lur, ya. Tak sambil ngirisi lontong. Nah, ini, lur, lontongnya sangat sehat banget sebab ini lontong dibungkus daun pisang, lur, ya, bukan plastik. Mantap, lur, temen, tak ngapusi aku. Iki tak irisane sik, lur. Wah, jan ambune tok lho, rek, sedep temen, gak ngapusi aku, ambune tok sewedep, jan mantap temenan iki. Iki jenenge lontong lungguh alias lontong timpuh. Kita irisi sesuai selera, gede yo kenek, cilik yo kenek, wis ngene wis mantap. Nah, jangane kikil karo tahu kuwi mau ya toh. Terus lontonge lontong dari lontong dibungkus dari daun pisang, duduk plastik. Jan mantap, sewedep temenan. Lek sing ngene iki, lur, lontong bar diirisi niki ya toh. Ojo lali, lur. Nah, iki kan siap toh. Ojo lali kita cidukkan jangannya tadi. Sayurnya sudah siap kita ciduk begini, lur. Sayur kikil tahu santen kuning tinggi maem karo lontong. Pramila menika dumateng para kadang sedaya saindenging bawana, monggo katuran dhahar sareng-sareng. Monggo, lur, dhahar, lur.